Halo rek, piye kabar rek? Eh dino iki aku arep ngevlog berburu jamur meneh ya rek. Ini lho rek, aku langsung oleh jamur. Oke, langsung tak sepir rek. Nah, iki rek, alhamdulillah ya rek, aku langsung oleh jamur barat iki rek ya ora. Berkah Ramadan ya rek. Oh, gede tenan rek ya. Oke, langsung jimuk wae ya rek. Wah, iki ketoke langsung di lolos wae iso iki. Wah. Mantap ya rek. Jamur barat iki rek. Oke. Lebokne tas ya rek. Oke rek. Meluru jamur meneh ya rek. Oke lur, iki aku entuk jamur. Nah nek nang kene jenenge jamur cepagi ya lur. Nah iki rek, jamur cepagi iki bergerombol ya. Kancane akeh. Biasanya kancane akeh teman-teman. Deloken. Warnane putih yo. Sik tak delok ngisor iki ono. Kanca-kanca, delokin. Wah, akeh rek. Deloken rek. Lu. Iki sih akeh rek. Nang kene rek, nang tampingan rek. Nang tebing iki rek. Lu. Akeh. Ono akeh meneh iki rek nang kene rek. Wah, lumayan yo rek. Tak cukup senang kene sik yo. Senang dhuwur iki. Lumayan rek. Alhamdulillah berkah Ramadan yo rek, rezeki kena ge buka poso iki rek. Nek iki mung nggo tangan ae rek, enggak usah nggo peso rek. Wah, iki lek aku wis entuk jamur barat siji rek. Wah, iki jamur cepakine sih suweger rek ya. Nah, delokon iki. Iki kanca-kanca wis tau oleh anu urung rek. Kanca-kanca wis tau oleh jamur cepaki urung? Gajal tulis nang kolom komentar ya rek. Nah, nek saiki aku arep njukuk sing nang kene rek. Deloken rek, wis. Nah iki sih, wah kerek nang kene. Biasanya nek jamur cepaki iki mancen bergerombol. Kaya jamur terucuk rek. Cuma nek iki cuilik rek. Wah, mantap rek. Oke rek, wis tak jimuk kabeh nang iki, saiki pindah sebelah kono ya rek. Nah iki rek, isih kono rek. Sih wah rek. Iki. Nah, karo senang kono aku tak jimuk rek. Sik tak. Nah. Oke rek. Jimuk sing kene dhisik rek.
Alhamdulillah yo rek. Oke, buka poso iki rek. Saiki senggene rek. Wah. Wah, karek. Nah, iki rek yo. Iki wis tak jimuk kabeh. Deloken. Wah. Wah, kayak iki rek. Oke. Kanca-kanca. Yuk. Gas seluruh jamur meneh yo. Let's go. Lo kira aku untuk jamur pari rek yo. Deloken rek. Nah, jamur pari iki isih fresh yo rek. Oke, langsung jimuk ae. Nah, konco-konco lumayan ya. Oke, lebokno nang tas. Oke, sip. Lanjut luru jamure. Lu kira aku untuk jamur pari yo rek. Oke, langsung dijimuk jamure yo konco-konco. Nah, wih, gagang nih lumayan dowi ya. Oke, langsung wadai nang tas. Oke, wis mlebu, yuk lanjut luru jamure. Lu kira aku untuk jamur pari meneh yo rek. Oke, langsung dijimuk jamure. Nah, ini konco-konco masih fresh ya. Sip. Oke, lebok nih nang tas. Oke, wes mlebu. Yuk lanjut luru jamure. Nah, kira aku untuk jamur pari meneh ya. Oke, dijimuk jamur pari nih. Nah, iki konco-konco jamur pari nih. Oke, lebok nih nang tas. Oke, wes mlebu, lanjut. Halo rek, iki aku luru jamure wes dhisik ya rek, soalnya aku wes lumayan kesel. Oke, langsung aku tak sepil hasil berburu jamur aku dino iki. Let's go. Nah, iki rek, ya hasil berburu jamur aku hari ini ya rek. Sik.
Nah, iki aku untuk jamur pari, iku jamur cepagi rek. Wah, rezeki rek. Jamur cepagi ini wah rek. Iki jamur pari rek. Langsung jamur barat yang mau kendi yo. Aku yo mau untuk jamur barat ya rek. Nah, iki rek ya. Jamur barate. Nah, iki jamur barate rek. Jamur barate ya rek. Dawa tenan rek. Nah, iki jamur cepagi nih. Nah, iki jamur cepagi nih ya rek, jamur pari. Iki jamur barat. Oke rek, iku ya hasil berburu jamur aku dino iki. Matur suwun wis nonton. Aja lali ya subscribe. Matur suwun. Bye bye. Peace and love.